Dulur, kebon kopi Perengan Arjuna seji teko kebon-kebon kopi liyane. Apa maneh sing ditandur nok dataran rendah. Kebon kopi nok Perengan Arjuna iki isok karan luwih alami. Kebutuhan banyu wis cemepak nok jero lemah. Kandungan banyune sik murni, gak sampe krenggo ambek obat-obatan kimia. Banyune sugih mineral, apa maneh rabuke sik organik. Pupuk kandang wis cemepak saarat-arat. Merga para tani umume duwe ingon-ingon rajakaya kaya wedhus ambek sapi. Dadi gak usah kaget lek nang jero alas iki mesti nemoni omah gubuk sing nang jerone ana rajakayane. Dulur, aku saiki karo warga sekitar Gunung Arjuna sing asale Pak Jono iki omahe ndek nggone Tegal Kidul, Kelurahan Jatiarjo. Iki minangka lahan pertanian, lahan usaha sing rupa peternakan, ana sapi sing dadi ingon-ingone. Pakane ya gak kangelan tak rupa godhong-godhongan, rumput gajah sing ana teko sak kiwa tengene ladange Pak Jono iki. Ladange Pak Jono iki rupa wit-witan kopi, lek kepitung buah-buahan iki ana nangka. Cengkeh, dadi iki apukat. Jadi iki kabeh dadi wujud koyone warga Kelurahan Jatiarjo, khususnya Pak Jono sing urip ndek nggone Desa Tegal Kidul. Basa ilmiahe isok karan mutual simbiosis sing tegese padha-padha butuhe. Raja kaya iki gak kuwatir kurang pangan merga sing jenenge suket ambek godhong-godhongan wis cemepak. Pendeke sing duwe ingon-ingon kari ngarit nok sak kiwa tengene gubuk. Subure suket ambek wit-witan iki ya merga kena rabuk kandang. Gak cuma segere suket, segere wit-witan kopi ya merga rabuk kandang alias rabuk organik. Dulur, sakliyane kebutuhan banyu resik wis cemepak, rabuk organik iki wis kari ngemek tok. Iki sing dadekno kopi teko daerah Perengan Arjuna kepitung kopi organik. Panganan organik utawa sing diproses secara organik akeh nggawa manfaat gawe kesehatane menungso. Merga proses produksine nggak nggawe bahan kimia, pestisida utawa rabuk sintesis. Sanggak-nggake apa sing diterapno ambek petani kopi nang Perengan Arjuna iki kepitung melok njaga lingkungan alias ramah lingkungan. Tani kopi cara organik isok melok njaga lemah ambek banyu sing ana nang lemah. Dadi kandungan banyu ambek lemah gak sampe kecampur ambek bahan-bahan kimia. Bahan-bahan kimia isok mbebayani menungso ambek alam. Produksine petani kopi nang Jatiarjo iki ancen gak masal kaya nang pabrik-pabrik kopi. Produksi kopi nang desa iki sifate sik kaya home industry. Masih ngono cara produksine wis mulai dadi contoh gawe liya-liya desa. Sakliyane diproduksi alamiah, organik, proses produksine kopi iki wis ngrambah modern, yaiku gawe mesin goreng alias sangrai. Dadi duduk manual sing digoreng nang wajan. Mesin goreng kopi modern iki sengaja dituku ambek pemuda pelopor desa gawe nduduhno lek lumantar proses ngene iki kopi-kopi isok luwih berkualitas. Aroma kopine isok metu duduk ambu-ambu sing sangit mergo pereng. Lumantar mesin goreng kopi modern iki, Rensa, pemuda pelopor isok ngekei contoh nang tonggo teparo khususnya arek-arek nom-noman sing kudu estafet olahe ngolah kopi. Lumantar gorengan kopi modern iki, hasil gorengane isok dadi macem-macem. Ono sing karan light utawa enteng-entengan, sing hasilnya dadi white coffee. Ono sing sedeng-sedengan sampai sing mateng. Iki kabeh tergantung teko suwene nyangrai.
gorengan enteng-entengan, sedeng-sedengan sampai mateng, isok diatur, isok dikontrol ambek mesin iki. Pungkasane hasilnya nyangrai kaya sing dikarepno. Sakliyane iku sing jenenge aromane kopi isok metu wangi seger. Kaya kopi Arabica sing metu kecut-kecute, apa maneh lek terus diombe.